jamaah. Ning masjid. Masjid. Lekmu manggon Ning ngarepe imam aku. lho. Ketoke tenan lho, tapi kok terus menggok lho. Awakmu jamaah ki ning ndi? Sing jeneng jamaah ki ning Ka'bah ning mburi imam. Ning mburi imam Khairul. Lho. Iki Ku maksude piye ta iki? sampe lak jamaah ning Lah, masjid. Masjid. Lah terus manggonmu ning ndi? Ning ngarepe imam busuk iku ngene. Imam ning ngarep. Imam ning mburiku. Aku imam Khairul. Ngono iki jarane. Sini Amir. Maksudnya kuwi sing ning ngarep kae jenenge imam. Jenenge Pak Daim. Mudin wong kuwi. Saya anu lek Mas. Rumah mbok menawa kena udan ki rak rada adem dadi